ngarepe iki jenenge banyu donga lho. Gunaku sing kresake biru iki lho. Terus yo nek iki jenenge Raja Salamun. Raja Salamun. Oke lho, pas Salamun ki toyar njaluk wonge. Nah, tadi ceritane ding gunaku kan enek Rebo Wekasan ya. Iki lho tulisane ning kene Rebo Wekasan. Rebo Wekasan. Iso moso ora ya? Iso wis budal. Bembaten kowe tak ora enek wong ya apa wis budal kabeh. Aku budal to. Teko kono ya. Urung enek wong blas. Aduh, berat. Aku yang kamar mandi sih to. Rampung kok kamar mandi. Alah timbang udang-adeg langsung yang masjid ae lah. Ngono to. Nah, masjid e kuwi ya kudu sing iki. Tapi nah, kalau ning tengah sawah, ya sing iki nggone. Masjid e ning tengah sawah. Terus kiwa tengene tanduran pari. Iki jenenge Masjid Kasepuhan Wates. Teko masjid aku wis linggo ngono ae. Lah wong urung enek uang. Bareng kiai ini teko acarane kan dimulai to. Kowe ngerti iki arep nyapa? Arep salat hajat. Aku langsung mikir to. Lah iki esuk salat hajat kan bengi yo. Iki salat hajat esuk-esuk iki sapa sing ngajari? Aku wis timbang raya penyapo melu-melu ngono ae to. Lah wong pas salat hajat lho, aku ora maca apa-apa blas. Iki lho padha ngadeg kabeh wisan arep salat. Pokoke salat hajat esuk-esuk iki mau wis rampung yo. 4 rakaat mang lho. Tak pentol kae. Malah lagi teko. Lah piye to jane kae? Berat. Ngono yo. Teko keri linggo mburi ngono kace to. Iki malah langsung linggo ngarepku karo dongklak dangkluk maca la ilaha illallah. Aku wis tur tak sawang ngono ae. Aku ngelak yo ngombe to. Tarif ka lho, malah kepiyo-piyo arep golek jeding. Delon wong wis bali ya to. Sing gaya aku guyu yo. Dikir kan yo la ilaha illallah. Ngono to. Iki dikiran malah iki nyang opo jane batinku. Aku yang guyu kuwek lho. Aku alah ngono to. Iki videone tak potong ning kene sih, tak lanjutke part loro. Kene aja kedawan lho.